nyuntak tresno nadyan lumantar piranti tegese liwat HP. Pripun Bu? Gambarmu uga langgame Bu Kesi mangke nggih dangdut dicocokne karo yuswane Mbak Diajeng Candra Mulya karo Mbak Tri Hasuti men jumeneng. Oh Mbak Diajeng wis wani jumeneng wis nadyan wingi bar-babaran. Iya, tak tunggoki Nduk. Iya, wah jan buka 17. Ayo lair wedok arang. Jan dadi mbah wisan. Ayo. Monggo telasi Bu Kesi. Mendah baya yen
Terima kasih matur nuwun Mbak Diajeng Candra Mulya ayo karo Mbak Tutik Candra Mawah ayo iki kucing ya ngawur ya kan Cak Andi pun rawuh Mbak Lucy alhamdulillah monggo Cak Andi TB minggah wonten panggungan ya sok gandeng iki ning Jawa Timur ngaturake rek ayu rek nggih support Cak Andi TB minggah panggungan mangga Cak dados Andi TB Sugeng Dalu. Wilujeng dalu bocangik bulimbung. Nggih, kok niki gentos pasangan melih. Nggih. Mesti urusane duit mesti biasane. Mboten. Nggih.
Wong niki kan spesial Wah, spesial. ing panjenengan ingkang ngasta kula padoske rencang ingkang anyar gres Babutan. ingkang tasih murah. Oh, ini jenenge politik, nggak boleh seperti itu. Boten, boten. Nyambut gawe ini bareng yo ditumpodo. Nggih. Leres jenengan mong kula teng mriki nggih boten pados dhuwit. Lah napa? Nggih apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Wah, iya. Gayamu cicilan BRI bojomu nangis rasa bayar. Sorry bro, bojoku wis ra ndek BRI. Lah apa? Saiki melok mekar. Sombong. Daerah Terpang Gladiwano. Nggih, Gladiwano, nyuwun pangapunten salam Bang Swastiastu namo budaya salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Riyen enten Cak Srindro. Nggih. Cak Slentem. Leres. Pelok nggih enten. Heeh. Lah jenengan napa? Lok, Bro. Mboten. Lah napa? Dados tiang-tiang ingkang sampun sukses menika kula ingkang ganduli. Dados kula diparingi jimat asma Gandul. Oh, Oke, tak kula Gandul. Nggih. Asma kinarya japa. Tegese. Niki saking bapak kali ibu Gandul menika wonten werdinipun. Ya Werdine? pangapunten. Gandul gan kuwi ganteng. Dul. Ndul kuwi peduli. Dados kula teng mriki dikanthi kalian Mas Andi TB peduli dengan seni dan budaya. Wah. Karena seni dan budaya itu adalah suatu jati diri bangsa. Tepuk Tinggalan tangan, para ya. leluhur. Iya, Oke. oke. Orang bijak sudah mengatakan barang siapa yang meninggalkan dengan jati diri akan mudah terpecah belah dan juga dijajah oleh negara lain. Tepuk tangan untuk Pak Hadi Setiawan. Matur sembah nuwun. Oke Mas, pinter omong ini saya 50 lho Mas, sumpah. Nggih, iya, ini yo didandani sing apik. Nggih, Pak Hadi niki lho ngagem blangkon Yogjan. Lho, dak miko luwes kaya mengkono. Bagus. Lah jenengan kula kula gandul mbangke blangkon kaya nyunggi takir malah ora. benten no. Nggih. Gandul kuwi apa? Gan kuwi ganteng. Ganteng, Dul kuwi peduli. Benten kali niki kula nembe ngertos nek singkatane Andi TB. TB. Jenengan pun paham? Dereng. Lah niki TB T kali B. T menika telek. B menika bebek. Dadine Andi telek bebek nggih niki. Nggih. Kuwi ning kene magang. Waduh. Aku nek motono kono ya kalah neh Kowe no. bengi iki lancang men ngelono juraganmu telek bebek, mati uripmu iki karek ning aku. Oh, enggak bisu. Enggak bisa. Nek apik ya terus, nek elek aku balik karo sing lawas. Sing lawas wis dijak komet. Main ning gone ingkang Kakang Mas. Medyan wilujeng dalu Mas Cahyo. Sing dalu. Alhamdulillah saged sowan teng gene Desa Lamong, Leres. Kecamatan Badas, Kabupaten Kediri. Kula teng mriki pun apal kalih piantun mriki. Asring tindak mriki. Sering Nggih. kula nek mlayu teng Kediri niku manggi rencang kula. Dinten. Duh. Kades lek apa? Lamong niki rencang kula. Masyaallah. Kanca Facebook Pak Harimau niku. Pak Haryono. Nggih Pak Haryono sing gagah kaya harimau. Nggih. Wah niku dadi kades pun 3 periode. Hebat. Kula niku nganti apal teng mriki niku sing dadi carike niku putranipun piyambak Bu Fisti. Oh, kok apal banget. Apal sing dadi modene niku Carik Muji. Dukun pijeke Carik Muji, modene Sugeng. Apal kula niku. Tempat rekreasine Banana 1000. Apa kuwi? Gang Sewu. Wah, iya. Ngono yang dadak dicetak. Ngono dadak di Inggris nih sampean. Dan terkenal. Lah sampean karo Pak Lurah kok kita akrab no ada hubungan famili apa piye? Niku termasuk kula kalih Pak Haryono niku beda bapak, Gitu Bapak. tapi liya ibu. Tunggal Mbah ojo-ojo. Boten tunggal Nabi Adam. Wah. Lha niku matur sembah nuwun. Wah kula wau mampir teng kene dandan teng Polindes. Wah luar biasa bangunannya apik, lampune padang, jadi ngirano banyune belas. Lha kula ngurupe dhewe kok ngerti saklare teng pundi ngoten. Lho kula pipis teng mriku golek banyu rano terus kula mbeta obat. Lara apa kok nggo obat? Lho obat ABK ini lho Mas. Waduh ya ampun. Wah, matur sembah nuwun panggih kalih pepunden kula Pak Hadi Setiawan. Nggih. Wah niki kalih kula niki kados bapak anak. Nggih lah. Kula niku nek teng pundi-pundi niku panggih Pak Hadi niku masyaallah. Hmm. Zaman Covid kula niku panggih teng gene anu Pak Semampir.
Tangklete Pak Adi lho Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, sepi. Langsung ke dompet ngetokno dhuwit seret 300.000 Pak. Diparingi jenengan. Paringke kula matur sembah nuwun Pak Adi. Dermawan. Nggih, kala wingi panggih teng Pare. Nggih. Lah kok Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, kasih sepi langsung ngetokno dompet seret 200.000 diparingke bocange. Nggih, 500 bisa. Wah priyantun kok blatere kaya Terus ngono. pernah ora? Niki mau Panggih malih Nggih. teng alun-alun Kediri. tengah Nah, Mas Andi, nggih Pak Adi, badhe tanggapan to? Nggih Pak, niki pun wayah rame. Lah kok ning ngono dhuwitku 500 balekno dhisik. Olah tibane titip ta. karo utang apa karo daerah Lamong kowe? Apal? Lamong itu sebuah desa yang terdiri dari 2 dusun. Nah. Aja sembrono lho. Tenang. 2 dusun apa ae? Dusun Lamong kare dusun Lamiran. Iya. Nah, RT-ne 10, RW-ne 10, RT-ne 23, jumlah penduduknya 6.449, rondone 574 lho. Apal sing kok kok iki, Pak? apalnya nggon rondo barang lho ora. Mergo survei Pak teng mriki. Sama Survei ya, dagelan survei. apa sensus penduduk iso kaya ngono. Nggih ngapalne sithik-sithik. Lah nek Pelestarian seni budaya Leres. temanya. leres. Nah tapi nek karo rondo iki ya aja disia-sia. Ora guyon Mas. Wong jeneng rondo iki wis ra duwe sapa-sapa. Heeh. Atine aja digek gelo. Heeh. Apa maneh mok gek kuciwa nek kirane kowe wis ra tresno mbok dititipno ning balai desa. Dadi pangan kami tuwa. Alah lah itu. Kami tone Maksa aku wedo wis pinter. pamunten. Pamunten nggih macange Bulimbo. Wah saestu kok kados kejugrukan Gunung Sari Kaluberan Segoro Madu kula panggih jenengan. Sastrane Matur sembah nuwun Kicah Yokun tadi. Nggih. Kang sampun kondang sampun viral. Nggih. Mapan wonten ing dusun Desa Lamong. Lamong niki kula enten pantun. Pantune pripun? Kagem warga masyarakat Lamong lan sedayanipun. Mestine penuh dengan doa lho. Insya Allah berkah barokah. Nggih. Tuku lontong wadahi tampah. Cakep. Mugi-mugi wong Lamong pinaringan barokah Allahumma. Alhamdulillah. Tuku lontong lalapane krai, muga-muga wong Lamong kathah rezeki Allahumma. Amin. Disangkas. Masyaallah. Disingkas. Tuku lontong jangane semur, muga-muga wong Lamong kabeh panjang umur Allahumma. Amin. Selanjutnya Cak TB aja kalah. Istimewa. Pantunnya kayak apa? Seniman ki harus dikelihatkan seni dan budayanya berkata-kata. Parekan kok isone tuku lontong. Ketok nek arep dongakno Lamong to. Ngepas Sing kreatif. Tuku kendi dicampur genteng. Cakep. Pak Adi, kula rokoke dereng. Iki senengane kok mirang-mirangne wong iki lho iki. Lho, Ketua. Lah nyapa mirang timbangane kowe? apa? Lah kowe iku mau nyemoni kowe. Kok nyemoni iki? Kowe mau parikan ndongakno gawe Warga desa Lamong nganggo pantun, piye? tuku lontong lalapan krai. Artine Wong Lamong kathah rezeki. ndongakno gawe Pantun. ngaten iki leres napa klentu bocah? Ya bener. Benere kok ndi? Ndongakne piyai kene. Hmm. Kita tanda cinta kita kepada warga masyarakat Lamong adalah saling mendoakan. Nah, Nah, kuwi. gudange pantun nggih menika Nggih. Bapak Kicah Yokun tadi nggih Mas Yoyo. Hmm. Nek jenenge dos pundi, Mas? Napa? Pantunipun ngagem wong Numpak Lamong. andong dinane semua. Pak Andong. Artine Artine kabeh piyai Lamong tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Apik nggo pantun, B. ngaten iki bener. Bener. Jenengan nate pirsa kiai alim ulama ustad kok dawuh kowe nek ndonga gawe pantun. Nate pirengaken mboten? Ora. Lah kok sampean benerno ndonga gawe pantun? Loh. Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok bingung? Lah nyuwun sewu saiki apa nek gawe pantun imam ning masjid apa ora bingung? Kok iso? Mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrohmanirrohim. Main dadu tengah alas full audu biro binas. Iki salat bare jam piro? Donga menika sing prasaja kemawon bloko suta apa anane penonton paham malaikat nyatet ora bingung. Oh, dadine rasa perlu pantun. Donga nggih pantun. Yen sampeyan piye dongane yen ora pantun? Duh, dongakno niku nggih sing bloko mawon mugi-mugi sedaya warga Lamong tansah pinaringan bagas kewarasan, seger waras adoh saka bilai cedhak rejeki, ayem tentrem slamet donya lan akhirat. Ngono kuwi wis cukup. Lah terus tambahi piye? Lah generasi penerusnya terus ya cutel.
Ya muga-muga padha duwe anak sing lanang soleh, sing putri solehah Allahumma. Amin. Kuwi nek sing ndek anak dan Iya, sing no. ndek anak. Lah, ya berusaha. Ya berusaha wong kowe kurang ngerti resepe lho. Lho ora duwe anak resepe ya berusaha no tirakat lho. Mas. Nggih. Iya. Niki enten hubungannya kali kebudayaan. Hmm. Budaya kan macem-macem to Mas. Leres. Kula niku nate pikantuk resep saking Mbah. Carane duwe anak niku kula pun ngertos. Nah, iki aku sing sinau nek iki. Nah, Piye? niku wonten dua cara nyuwun sewu Pak Adi. Kalau mau punya anak itu harus pakai dua cara. Yang pertama satu lewat medis, yang kedua lewat alternatif. Oh. Terus Lah nek medis, Karo alternatif, nek medis piye? medis niku periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi? Spesialis ogo-ogo. Lah yo. Aku ora ngerti obat takoni. Lah wong kene ya padha Dokter spesialis Mas. kandungan. Nggih, mangke diparingi penguat janin dan juga penguat kandungan insya Allah iso melekat iso ndang meteng. Kuwi nek secara medis. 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 Lek alternatif. Alternatif niku diurut Mas. Diurut piye? Diurut niku maksudnya Oh nganu, dipijet. diurut kok dipijet nih lho. Umpama nyuwun Diurut sewu. ning ngono lho. Niki asmanipun sinten? Birgita. Mbak Birgita niki wis nikah 5 tahun 10 tahun kok urung duwe anak akhirnya gawe jalur alternatif. Niki diurut. Cara ngurut. Di nganu diglonyori nggo minyak. Ora. Gere. Diurut ku maksudnya malam pertama karo bojone, kedua kowe, ketiga aku, keempat Mas Cahyo, kelima Pak Hadi terus Pak Haryono. Mesti duwe anak Mas niku. Sumpah niku. Gak, aku lek nomor 4 gak. Wah, jenengan mandi sing ngarep kok. Kowe iki nek omongan senengane sembrono celometan, iki seni budaya sebagai tolak ukur tuntunan. Tontonan ya iso dadi tuntunan iki ngoten to Mak Cahyo Leres, Blimbung. leres. Dadine omongan iki ora kena saru-saru. Ora. Apa maneh sampean di hadapan para lenggah piantun agung, para piyai agung yang istimewa, mulai saking tingkat provinsi nganti tekan daerah desa. Wah, Dinas Kebudayaan ingkang makili Bu Leslie Bu Citra Leslie tesih Pertiwi. lenggah nggih. Bu Leslie tesih lenggah. Wah, Bu Leslie Pak Hadi lho menika piantunipun. titele wae esos. Apa? Sarjana sosial. Wah, kados bojo kula Bu. Lho, bojone piye ndek titel? Bojo kula elek-elek niku titele nggih SPD MMD. Wah, Hebat. sarjana pendidikan. Saya ngomong sapa? Lek Master iki- Manajemen. SPD MMD kok sarjana pendidikan. Apa? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Iya. Niku pacaran 2 tahun terus Ra kena nggih contoh babar belas. Contoh, nggih, nggih. Nggih contohi Pak Hadi lho. Nyapa? Pak Hadi Setiawan iki lho. Nyapa? Loh, pemimpin yang sangat luar biasa. Wakil rakyat. Wakil rakyat yang merakyat. Betul. Manggone ning gone provinsi. Hmm. Niki alhamdulillah iso ngei contoh ning gone wargane contone Bapak Haryono minangka Bapak Lurah sing biyen ra tau wayangan, hari ini wayangan. Tepuk tangan untuk Desa Lambong. Lho, iki yo mergo pemimpinnya yang tegas, yang bijaksana. Kan bedane kados panjenengane. Nggih. Nyapa? Ki Cahyo pun tadi. Ngopo? Iki yo pemimpin pada pagelaran malam ini kabeh iki didorong saking doa orang tua dan dukungan seorang istri. Betul. Lah nyapa lho kok apik-apik Mas Cahyo wis ngerti nek Mas Cahyo tuh kene dadi dalang aku wis ngerti. Lho lah iya. Lah ngopo? Lho hebat lho Pak Dalang pemimpin ki abot lho. Dalang kok abot iki sing ngomong sapa? Mimpin para yoga sinden, tukang son, tukang terop kabeh. Iki pimpinane Pak Cahyo. Nyuwun sewu. Saking ngoten to nggih. Nggih lho. Nyuwun sewu Pak, kula tak tanglet dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa bengi tanggapan. Loh, Iya to saiki. Nek Kula abot mereka- niku diselehno nek enteng ora usung-usung debok karek dok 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 dok. Oh, 90 yuta. Dok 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 dok. Oh, 100 yuta. Abot apa enteng? ya abot tetepan mergo aku nggawa cerita. Aku ki sutradara atau pimpinan pertunjukan. Dadi sukses utawa orane wong sak panggung gumantung dalange. Gawe cerita. Oh. Apal mboten? Apal. Enteng apal kok. Lho, nek ra apal kuwi abot. Urung lek menyampaikan wejangan-wejangan Napa? petuah-petuah pamane Satrio, Nggih. Satrio sing apik kudu sepi pamer rame gawe. Nggih. Seneng tetulung marang padane murid, mek uripmu piguna tumraping nusa lan bangsa. Gawe kata-kata ngene kudu apal. Kudu apal. Kudu apal. Dibayar mboten? Dibayar. Ya enteng dibayar to, Pak. Nek ora dibayar kuwi abot.
Kuwi jenenge jer Basuki mawa beya. Maksude Tegese kelakone Panjaka kudu mawa pangorbanan, gandeng aku wis rekoso, imbalan kebijaksanaan yang terbaik oleh Bapak Hadi Setiawan. Akhirnya aku didhawuhi mayang menghibur masyarakat Lamong. judule napa niki wayangan? No, Judule lagu. wahyu katentreman. Jenengan iso nglakoni mboten? Ya iso. Enteng niku, Pak. Kok ngeyel niku. Pamunten Iso nglakoni. Mas Yoyo, pamunten. Nek ra iso nglakoni bingung niku nembe abot. Sik Ning wahyu katentreman iki versine akeh. Bicarane minsa beda-beda ngono. Saged kuwi. mboten jenengan? Iki lakon iki beda karo sing wis-wis. Saged napa mboten? Yo kena iso tanggung jawabku. Ayo enteng. Sampai kok ngeyel to, Pak? kedap. Kula belani niki. Ndi Andi, Dalam kowe tau ngemut mercon bledos ning cangkemmu. nesu jenengan iki Lah sampe nyepelekake gaweane dalan. boten nyepelekne, Pak. Kowe arep bela apa? Engko sik to. Kowe iki lho ning ngene iki lho melok sapa? Melu sapa piye? Kok ora mikir, ora sadar diri lho. Sadar diri. Omahmu Tuban. Heeh. Aku mbloro mok bel, kok kenake Mas Yoyo. Heeh. Kowe teko kene iki lumantar Mas Yoyo, Pak Dalang. Wis ngerti. Mati urip iki tergantung karo Pak Yoyo. Mau wirang-wirangke mau isin-isinke. Kok iso mati urip tergantung Mas Yoyo? Lho, sing nyekel bayarane sapa? Sing nyekel daerahne kene. Pak Yoyo lah yo, ngene nganti Pak Yoyo gelo kowe ora dibayar. Kene mek nyekel tok sing bayar iku Dinas Pariwisata Kebudayaan karo Pak Hadi. Ning diliwatne aku. Lah nggih cara tuku mobil jenengan niku makelar. Aduh, Kok sing ngeyel angkrek. Dia apa boten nyuwun sewu? Ora beda karo makalar beda. Loh, nyuwun sewu. Piye? Sing ngebel kula kan jenengan. Aku. Mas tanggal 22 wayangan ning gone Lamong Badas Kediri. Bener. Saged apa mboten aku? Saged sing ngebel jenengan. Nggih. Sing bayari sinten? Sing bayar ya panitiane liwat aku. Lah nggih jenengan lewat hitungane sampean ki Bang Mekar mung dilewati tok. Sok. Lho kok ngeyel. Lambene syukur jeblak aku ora trimo lek carane ngono kuwi kok. Ora trimo kula dereng menehi kok. Kowe tak kandhani sebenarnya ya, Nggih. sebenarnya panitia EO itu telepon ke saya. Betul. Utusan saka Pak Hadi. Nggih. Pak Dalang komplit sak dagelane mangke pelawake sinten kula nderek kemawon. Leres. Lajeng kula usulke Nggih. dagelane Cak Andi TB. Lah kok pakmane sing tak usulke dudu sampeyan. Bengi iki sampeyan merongos ning omah. Ora mungkin. Lho ora mungkin. Mergo bengi iki sing nganggur karek aku tok. Liyane tanggapan gelem ra gelem ya aku karenan. Sampeyan rasa milih. Iya, tapi bener Pak. Arep pilih komek wis karo Mas Kangko. Iya. Jok Lutuk wis karo Pak Minto. Tak percaya no. Lah percil tanggapan tegene Pak Eko. Karek sisone sapa? Mondol. Heeh. Mondol karo Yudo. Sampeyan gelem ra gelem pilihane namung kula nggih napa boten? Iya. Nah, Mula gandeng kowe tak pilih, ayo kita chemistry. Lah. Bersatu, aja saling merendahkan. Contohnya Bapak Hadi Setiawan. Piye? Nek kula ibaratke panjenengan iku dadi pamong. Pemimpin. Pamong. Lah iya. Perwakilan rakyat itu wakili rakyat bukan pemimpin tapi pamong teng kebudayaan. Nyuwun sewu kados Semar. Semar niku lak pamong to. Ora mung mamongi mimpin kawula cilik tapi juga pamonge para satriya Pandhawa. Padi nggih ngaten. Bukan hanya menyerap aspirasi masyarakat tapi juga mengawasi jalannya roda pemerintahan. Leres napa mboten? Leres. Saniki kula takon. Pripun? Punakawan ngertos mboten? Yo ngerti aku dalang. Sinten mawon? Semar Gareng Pituk Bagong. Punakawan sing tugasnya abot dhewe sapa? Semar. Lho kok saged? Lah bapake mimpin dhek, mimpin anak-anake, mimpin wargane uga ngayomi karo para Pandhawa. Aduh, bener lho, Bewi. Bengi iki Pak Be? Hadi salah. Piye to? Nyuwun sewu punakawan ngertos? Ngerti? Sing tugasnya abot dhewe sinten? Semar. Kok iso? Lah kuwi bapake Gareng Pituk Bagong nuturi karo anak-anake lan uga nuturi karo para Pandhawa. Aduh, aku isin karo Mbah Suklon Suwondo aku nek ngene carane iki. Aduh, jatuh martabatku. Kowe aja nyandra-nyandra bapakku ngopo teko bapakku barang. Semar ki abot lho. Ilmune jenengan aduh kurang jangkep oleh nyerep ingkang romo. Sampe ora ngerti wayang, lakon sing akeh magepan karo Punakawan, mesti Semar mbangun kayangan, Semar boyong, Nggih. Semar bangun jiwa. Biyen erane Pak Harto, Semar mbabar jati diri. Selalu Semar Bangun niku abot. abot. Punakawan sing tugasnya abot iku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho Bagong riwariwi Surabaya Tulungagung, Kediri Malang, gawa penumpang ben bino ora tau sambat. Rek keprondasmu kowe. Kok jenengan nesu iki Wih, bes. Lah jenenge bes napa? Bagong. Apa eneng bes Semar? Kok ngeyel niku lho mesti. Bacok sisa lho ya. Abot.
dalang padake bis iki lho. Ning Ponokawan sing sugih dhewe sapa? Punakawan sing sugih dhewe Prabu Puntadewa. Punakawan. Punakawan iki Semar Petro Bagong Gareng. Nggih anu to, Gareng anak barat masih sugih. Ora iso. Desa sugih si dhewe sinten? Semar. Lah kok saged? Duwe toko Mas Semar nang ndi ora. Wayang sing nggone omahe ra tau sepi sinten? Semar. Alah Semar iku sosok ana sepine. Kresna. Alah Kresna sosok tinggal arisan biring sepi. Ra ngerti to? Ngerti. Wayang sing omahe rame dhewe niku Baladewa. Kok iso? Oh Baladewa saniki barange ayu-ayu kabeh, Pak. Cah cilik wah tenan rame lampune kelip-kelip. Sambemu menengo. Padi becek kalih mboten percaya kalih kula tembe. Iki omongan wis sak kowenake dhewe lho. Baladewa rawae Pak saiki Pak. Banana wantosene kalah, Pak. Kuwi ra kok Lho, nek mboten percaya jenengan tak ngerti iki lho. sapa? Lho, niki nek wah piye to? Lusi Brahman. Lusi Brahman niku pegawai negeri, Bener. bengi tanggapan. Tapi nek mboten mayang, niki tenggene Baladewa, Pak. Usaha Kowe aja menghina lho kowe. saes Krisna lho kowe. wira swasta, Pak. Ngopo? Bakulan es. Kok es? Es mari Mas. Piye no kuwi? Dadi nek ana wong lanang liwat, mari Mas. Mari Mas karo Jaju. Jumeneng Mbak Lucy, sampean kudune seorang wanita harus bisa memperjuangkan emansipasi wanita. Coba kaya apa? Duduk, duduk. Bu Lucy alhamdulillah sehat seger waras. Menika ndereke Pak Cahyo. Wilujeng dalu Bapak Dalang Ki Cahyo Kuntadi. Sugeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah lak nggih pinaringan sehat to ya. Pangestu panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan wonten riki matur sembah nuwun rezekinipun. Sing sae jenengan niku Injih. matur nuwun kalih kula. Aja kaya wingking jenengan pas sing kaya gemuk niku. Oh, sinten to? Andi Bebe. Kalau ning jenengan mari Mas ngono. Luwak niki ta? Luwak. Kok luwak piye to? Lah kok mboten luwake pripun wong lintune putih-putih kek raine kaya gemuk. Ireng yo ben. Penting gak pinter. Nyuwun pangapunten sing rawuh menika wah. Menika para pimpinan-pimpinan daerah yang luar biasa. Nggih. Ingkang saged menyatu dengan masyarakat. Leres. Kagem contoh menika Bapak Hadi. Setiawan nggih. Bapak Hadi Setiawan, piyane sampun karismatik. Manunggale Piyane kawula Gusti. sabar manunggale kawula Gusti. Saged kagem dados contoh masyarakat. Alhamdulillah. Syukur. Lebet Pak Lurah Lamong ya. Lebet Pak Lurah Lamong, Ibu Kepala Bidang Kebudayaan Pariwisata Inggih. inggih rawuh Assalamualaikum. Keluarga Besar Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Inggih. Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri khususipun Bapak. Rai ku ditabrak bis bagong. Nyuwun pangapunten leres atur panjenengan menika. Kula wau kok slenting-slenting kok mireng boten tek penak ten kuping napa? Kula ngendikane napa wau gremo. Jenengan teng Baladewa, ngoten. Bala- Jare jenengan teng mriku senengane parikan mbiyen. Parikan Tanjung ya, Perak kapale kobong. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong ngoten niku. Terus aku liwat karo jawab. Nggih. Tuku duku katutan lengo. Mangke kula mriku kali Pak Haryono. Pak Lurah bareng kok jak lho. Pak Lurah kira kok Survei. kuwi kok. Nggih. Boten kanu guyon kula niku ngertos elek-elek ngaten iki ditelebat lho Mas. Kok elek-elek piye ini cantik kok elek-elek. Nggih, cara ibaratnya Kok kaya rupamu bagus-bagus cara nek cerita Kediri sing kondang niku Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Tratasi. Nggih. Nggih, titele Lucy Brahmat SH. Sarjana hukum. Boten son hurek. Iya ngebrui gundul kuwi. Apa kowe? Nesu wew nesu. Sampai aku ning kene iku teko iku aja nesu. Lah mek mau pirang boro ki ngalem bono lho. Aja kaya ngono kuwi. Sindene Ki Cahyo Kuntadi. Kuwi dalang kondang. Kuntadi.
Lho, ngerti rupamu malih karo muni Pak Kuntadi klir Kutantu. Gila. Mas, Napa? Kuntadi ambune ngene iki lho. Rawu enak Kuntadi iki. Lho karma sing kok tampa. Sik to jane wis arep Lah nyek neh yo le, nyek neh nyun sewu. Lho, lho wangi to? Ambune apa? Lah ya ambune anu tok iwak pitik aku remang iwak pitik yo. Iya, iki lho wangi awakmu. Lho, wangi to? Oh, iya. Mambu. Sinden saiki ki ora enek sing mambu. Kabeh kuwi perawatan. Perawatan. Sinden kuwi yo. Arep raup kuwi lho, nggih cuci muka, facial kuwi lho, gawe krem sing larang. Alah gawe krim nek karo bojoku ya ora ana apa-apane. Kowe lagi skincare nyuwun sewu elek-elek bojoku nek kemu iki gawe banyu aqua. Sing greleng men. Loh, saya itu menjaga kebersihan, Pak. Nek adus iku ndamel sprit. Raupe mawon Fanta. Cawi niku lho ndamel hale-hale, Pak. Nek pirang-pirang dino bokonge direbung semut. Oh, tapi lowegi, Pak. Ora percaya, Bu Kesi. Benjing ndamel hale-hale iki. Mas Cahyo mesti seneng Mas. Lowegi Ora sudi. Sembrono iki. Lah ndamel napa? Ora wis banyu biasa. Lah, biar rasane ra ono. Wis sabar dino disepele gak apa-apa bulusi. Sampeyan jare abape mambu, aku duwe cara ben abape ra mambu. Ora enek apa? Dinget. Ora ono. Sinden kuwi sing mambu kabeh. Ambune lenga wangi. Masamu sinden lagi gepres metu mutiara. Ora ngerti kowe keringete sinden iki lho. Keringete sinden metu ali-ali. Bloboke mawon tape lho, Pak. Gebrese kok metu mutiara iki dadi apa? Sinden masa kini kok. Apa yo kebacut to keringet kok minyak wangi. Nggo disesuaikan contohlah Bu sinten? Yo, apa? Aja Bu ditutupi. Citra Pertiwi. Bu Leslie Bu Citra. Leslie Asma Kinarwa Jopo. Leslie. Les niku saking ibu, Li saka bapak. Aja sampai kleru ngatekne lho. Kok ya kok Ora ngertekno ning ibu kok. Ora sungkan karo Bu Leslie kok sombonge kaya ngono. Loh, Ibu Leslie loh. Sekarang membuktikan bahwasanya zamannya emansipasi wanita Nah, ya, betul. seorang wanita juga bisa menjadi sosok pimpinan gak kalah mbek wong lanang. Kok mbok padakne mambu. Wah, tangane sak gedang nek ngamper Terus mek Ngono pelok. kuwi tengere wong wadon ki ya rasa. Ya ora iso, kok iso tetepan wong wedok kuwi masuk emansipasi wanita, tapi dalam Al-Qur'an seorang wanita itu di derajatnya di bawah laki-laki, manip lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Leres mboten Mas? Ah, bener. Loh. Pinter ya Mas, rupane kaya jen ritek ya iso. Wa in sakartum apa Mas? Lanjutkan aku balai kapartum ina ada bila sadik. Syukur sepenting ku syukur, aja kok maido karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rino wengi gawe sapa wong wedok. Paham ora kowe iku? Tapi ya wong lanang ya sing syukur karo wong wadon. Masya wong wadon kuwi gedine sak cakruk. Lek wong wadon kuwi dadi bojomu kudu mbok alembono ngono. Golek sing kuru nyapu rabi golek selemu. Iya to iki. Lah Mas aku mbiyen ya kuru. Kuru. Iya potonganmu kok celengan Semar lho. Ora ngerti Bapak Hadi karo Ibu iku lek pengen golek bintang tamu terseksi sak Jawa Timur ngono lho. Yo makane undang Lucy Brahman. Ngono. Pak ya kaya sinden bergita ibu dhewe kok gitar Spanyol. Sik kalah langsing karo aku. Lah potonganmu koyo sepeda motor enek ngono kok. Apa? Anggere enak terus meke-meke. Kok Sik, Mas. Kok sing rukun Nggih. deno to jane kok sok. Nyelani riyen nggih. Nggih. Menika wonten awala kepada Ki Cahyo Kuntadi dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwo khususipun Ki Sukuron Suwondo rumiyin. Nggih. Dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Sri Buning, Kembang Kopi Nyidam Sari. Wah, iki. Sik sing sisa. Nggih. Nggih. Sing maca sampean B. Ki rada ruwet ya tulisane. Nggih. Sugeng dalu Mak Cange, kula penggemar wayang kulit siapapun dalangnya. Kula badhe nyuwun gendeng Gending. Oh, aksara Jawa niku nek ilang wulune ora iso muni iki. Lah kudune. Dikeki wulu. Ndi mulne? Masa disubut nek Bol timbul. Kendang to. Tas
Lho, malah ngeslot. Padake kowe ora. Tak kei wuluse. Baleni. Kula nyuwun gendeng alah ceblok tak kei sing akeh ya. Dulu kula wulus semua. Iya nih. Kula nyuwun diwut. Kakek. Kula badhe nyuwun gending gubuk asmara sesideman. Oh nggih. Matur suwun saking kula Bung Sam, Pak. Bung Sam. Nggih. Niki sing minangkani Mbak Lucy yen gubuk asmara jos dhek. Saestu. Tenan. Napa? Sangat menjiwai. Anu pau sriuning riyen. Niki wau kanten Jendring. seruning. Niki kersane rukun anu Mas Yoyo. Pripun? Diketoprake mawon. Oh, siap. Kersane ketinggal rukunipun. Oke. Ya kowe siap ora wong Tuban lho. Ya siap. Utarane Sri almarhum Huning ya? Sri Huning. Nggih. Oke. Kowe dadi Sri Huning. Oh iya. Dadi Sri Huninge kowe. Kowe iso apa ora? Halo. Lah kok malah ning kono lho? Apa? Kowe dadi Wiratmaya. Loh, iso Wiratmaya kaya. Lakon apa iki? Sri Huning. Jadi sebenarnya sapa? Kene. Mau. Lho, Aku ya sudi. Nyapa? Wiratmaya rupane aku kaya wedhus. kok gekerne yo. Iki tak toprakne ben rukun chemistry-ne ben petuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul sutradara. Iya toh. Kene Sri Huninge, kowe Wiratmaya, tekomu keri kene ben rasan-rasan ben udarasa. Oh ngono. Ning gone Taman Kaputren. Heeh. Pun ngertos? Nah, Jadi iya. Nek ngomong nek ngomong rada banter ki budek. Sri Huning ning gone taman iki udarasa. Udah. Kok udah iki piye ta, Be? Udah rasa. Layak ke bener nek germo. Ngene lho, kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren terus aku teko. Iya. Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, ngambung aku, tapi aku tok gelem. Ora ngono. sing wibawa Ora ora ngono. gelem. Ora ngono kok iso. Todongane ana, todongane. Mas, Nah, todongane. bersama ketoprak Sabta Marga. Sampean. Dirasane ngeten. Hop. Ya, aku angen-angen ya. Wis siap-siap. Ya. Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa Sri Huning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo Bisa diuling. Oh sik. Aku ora pengen metu. Kene ben ayan omong-omong dhisik, apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Kok nek kene wis rampung kowe anggek muni bisa Sri Huning ngono. Ya ya. Aktinge dipasne. Apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ning alam donya iki ora ono wong liya ning atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Yo, Wiratmaya. Ning endi to Kang Mas Wiratmaya? Kok gak teko-teko to ya? Mendah kene bungae rasa atiku. Wiratmaya! Wayam. Bisa ya iki. Kene lho malah. Balik ora konsen ae. Nek kene wis udara sapa bisa aku sandingan karo Wiratmaya. Kowe langsung metu bisa Sri Huning. Eling-eling. Ya ya. Mendah boyo bungae rasa atiku. Lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa ya iki. Wiratmaya untuk nosor. Diajeng sini. Diajeng sini. Aku ketoke salah kamar ketoke. Sakek bungae lho. Bunga ngageti Wiratmaya kok mosok. Lah kok nek Wiratmaya Wiratmaya iku sing ayu, sing alus. Lek Wiratmayane kaya Pak Dalang ganteng lho Wiratmaya mripate becik, mosok blangkone mendelep kok sing apik. Ya kudu diterimani iki ya padha
Kak kok malah genteni mondol iki piye to gitu. Lakone diajeng Sri Uning tak sengaja teko Wah, action sih. ning papan kene aku lakon suwan oleh Taman Kaputra biasa mula saka kuwi diajeng Wah, greget nih, greget. diajeng Sri Uning tak sengaja teko ning papan kene Main urip, Pak Liramu main urip. Kira kangenku tanpa upama mergo aku kapang karo sliramu sing ngenongi Mas Yoyo ganggu wis Mas sing apik Mas nggih iya, ngomben kulino susu budaya. wah nggih Tulung aku. terus Sri Uning urung nyawi barang kok. Mas nah lho rungokno kentongan kayak ngene iki Aku tak malu belajar. tak tok tak Kang Mas Wiratmojo. diajeng Sri Uning Kang Mas Wiratmojo. ngene lho kentongane ngene iki Oke, Pak De. wah telek masa tumon Wiratmojo karo Sri Uning kok wis woyo-woyo iki lho Gede, lah apa? mboten saged iki Aku salah. Kaya kleru kabeh to. Sing pas apa sing Contohnya pas? piye sing. aku wis ngentongi tok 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 Apik. Kang Mas tok Wiratmojo. tok tok ngece Wiratmojo kuwi wis ngendang ketoprak ora mayang koro iki tok Kurang ajar. Madang Kara. madang koro iki tolak ukur aja Madang iki sini koro. ingkang sinuwun Kang Mas Cahyo Kuntadi so Ibu Kesi ketoprak kaya ora toto Val Warai. tulung dolen dikendangi Hei. kowe mbayari wo piye kok ngongkon sing apik apa ra isin karo Doyi Iya. Doyi pengibot profesional Oke, dadi pengendang iki. diajeng Sri Uning anu niki gandrunge sak karep nggih Enggak, karep kenangan nih aku, tapi Iya, tenanan lagi. pelok diajeng Sri Uning Kula wonten dawuh Kang. tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana 5 perkara kang bakal caturke Perkawis menapa menika Kang Mas? ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane dene kang kapindho wong kang soleh kumpul ana kang katelu surat Al-Baqarah Iki tambah ati lho, ngawur. Piye wong padha pacangane Sing kok malah tenanan ngono lho. rukun isa. Bose pripun to Mas Aku kangen kelawan sliramu. mosok lanang karo lanang kangen Ini karo kae lho maksudnya. Karo kono. Karo kono. Mboten Lho, kene. mboten saged dong Mas ndak duwowo iki Mas Lah wis pari Ayo gandrung. pelok ben ono nuansa beda iki lho pelok iki lho Mas pelok 6 Waduh, ngerti 6 barang ae. ngoluruji Iya. Kok ya apa lho? Ji, kayak. yen kalah aja nesu Wiratmaya enggal bangka
Tapi lo gak gue tuh Pak. Lah mosok kowe kaya ngono. Kata-katamu iki yo menjatuhkan. Ah pelok kira sing bener. Diajeng Sriuning Kula wonten dawuh. tak gandrung sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Sampun Bapak Mas Hadi. Indronipun. Rukun Islam Kargo apa? Bawa pepeling sing katresnan lho. Sesideman yo kena gade Gimana kok ngidam sari yo kena. Bawane Sriuning lagune Sriuning. Urung tau dikepruk sinden apa kowe? No. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono ya cocok. Diajeng. Wonten apa Kang Wonten Mas? dawuh Kang Mas. Apa pancen kowe tresno marang pun kakang? Sumpah lahir tuh musing batin aku tresno karo slirane lho Kang Mas. Aduh, wong ayune kaya ngono. Apa kena tak ugemi? Mas toh so sampeane gundul tapi tresnaku lahir tekan batin. Kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lilo mau apa-apano gelem. Oh iya. Mbok enggak diapakno ngono lho. Kang Mas, aduh iki lho, aduh. Sinebut pahlawan putri Sri Kuning Mustika Tuban. Mboten nyono, mboten ngira swanten panjenengan endah saestu lho Kang Mas. Apa kaya ngono, Dian? Inji. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng ati kok ora ana liya ya mung kowe wong ayu. Estu ngatur panjenengan menika Kang Mas. Apa ning atimu isih ana papan panggungan kanggo nandur wae katresnanku diajeng. Kebatut. Guyune iki sithik ae. Sing bawa. Ngono. Truk Aduh, ya apa to? Juk prangkung Bojonegoro bebelo Wiratmaya upama kowe kelakon dadi karo aku kowe nyuwun apa diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil to Kang Mas. Mobil Nggih. apa ya kelakon diajeng? Aku rene ngebes. Kok ya Aku rene ngebes bakon tuku mobil dhewe sapa? Hei, Wiratmaya sing sembodo. Lah pripun upami jenengan? Ayo. Kowe cara niku Kang Mas Wiratmaya. Kepiye, Benjing Wong lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Aja kok Mas. mau mobil nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Ya ngono bungah. diajeng Sriuning. Apa? Yen kok kowe gelem jawab karo aku kowe nyuwun apa? Mobil ambulan. Tenanan to tenanan sing apik nyuwun apa diajeng? Lah paling rambut turuti. Tak turut nyuwun apa sih? Nyuwun apa? Ambulan nyemot mayit kowe kuwi ta. Aja nesu to. Gelap. Kowe nyuwun apa sayang? Tenan ora iki? Tenan. Kowe nyuwun apa? Kula nyuwun Mobil. Mobil. Inggih, Tenan Kang Mas. kuwi. Inggih. Yo gampang, ben ditukokno dalange diajeng ya. Iki mau gelem nukokno. Berkorban buat teman itu sah, Pak. Sah telek. Kula pengen dipundhukne daharan sing wecok. Dahar. Iya, Mak. Oh. Mangan Roti. Kuwi roti. iki lho. Wis ora sah. Gen mundhuk ya? Wis ora sida. Nyilek sik ya. Wala nang Kuwi anakku lho kuwi. Napa? Anakku kuwi. Alah, bukan jenengan. Heeh. Wis kebeneran yo, kok njaluk ijol pake ya. Ya. Gak usah. Ora. Oh barang Apa kowe colongan. gak seneng karo ambuku? Apa aku kurang wangi? Ngomong ngono diajeng. Upama besok diajeng. Kowe jane uang Daikon. apa Aegis Aegypti ora. Iki apa iki? Ambune yo wangi ya. Terus e. Dok prangkung Bojonegoro bebelo
Wiratmaya Ya sabar usum akeh nyamuk ya Be ya. wekasan Sri Guning gugur terus Mongko mongko mustikane bangsa Kula wonten dawuh Kang Mas Wiratmaya. tak kira nggon kandung katesan marang siramu kaya wis bisa tampet ya Sematen ugi manah kawula Kang Mas. mula saka kowe ayo jejodohan terus ke apa sing dadi ketudanan Inggih Kang Mas. Sri Lucy gerak magnet kan otaknya Ponorogo tren
Kejawi menika live streaming YouTube Kuntadi Channel ugi dipun tayangaken wonten ing Ndoho TV. Ingkang kepareng nyimak menika Bapak Ki Mujianto ngersakaken kula tampar. Wih. Ugi sugeng dalu pilang kenceng monitor saking Pak Marsono Mbok Edian. Ya. Dimbayarkan nggih. Niki wau bubuk asmara, ayo. Sekalian. Nggih. Wes, alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya nang bir. Yo. Ben rodok rame panggunge rodok kebak. Ayo, nggih. Oke. Kalian Mbak Iki. Lucy, ayo. Duet nih. Bir Nggih. kita niku make in Kediri Mas nggih. Nah, nggih niki tuan rumah. tuan Nah, rumah. piyayine Putra daerah. lengkir kuning lah iki lek iki seleramu. Gak apa-apa Mas sampean rabi karo Mbak Bergita ini malah memperbaiki keturunan anakmu metu dadine ula weling. Oh iya. Lek Bergita putih sampean ireng. Zebra cross. Ora Monggo. aku tak jujur. Ora macem-macem. Piye bir marem ya iso nyinden ning kabupatenmu dhewe. Nggih, anu saderengipun kenalan riyen nggih Pak kula Nggih, Pak. nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derek pitepangan Bapak Ibu, kula Birgita Ayu. Kula niku aslinipun nggih Kabupaten Kediri. Daerah ngendi, Nduk? Kecamatan Semen, Pak. Desane Kedak. Kedak. Nggih, asline. Karo Semampir ngendi? Ya rada 10 kilo lah, Pak. Wes 10 kilo. Sampeyan sing apal kok semampir tok to, Pak? Lah iya, Pak. Aku ndembene nate dipun timbali kalian anggota Dewan Kota Kediri Nggih. sause wi lokalisasi ditutup Nggih. terus akhirnya wahyangan teng mriku. Wah, hebat luar biasa. Mula kula apa? Nggih. Kediri wis ora ono kompleks saiki. Di sini pun sudah bersih. Betul. Yang namanya pekat penyakit masyarakat. Kompleks wis ora ono. Alhamdulillah. Mergo saiki zamane online. Alah, kok iso. Kok malah saya cetro iki. Lek genduk winong menika saking Tulungagung. Wah, Ponakan niki. kula niki nggih. Wah, Alhamdulillah nembe seminggu kepungkur Cak TB kali Dalem. Mas Gandul Cih. menika bar meraih juara 1 lomba sindenan tingkat nasional. Wah, luar biasa. Dengan hadiah uang tunai 750. Wah, bener. Niki calon penerusnya Bu Kesi, Pak nggih. Oh nggih. Wah, bagus. Sami niku Mas Biasa. TB winane nggih badhe menggondol tingkat Kabupaten Tuban Apa? menyanyi. Tiap pesertane 10 ya, Be ya. 10 tapi sing Juara songo- 1. sing songo bisu. Lah ya. Oke bisu toh. Ayak menang. Madang karai pilihan. Oh dhisik wiwit saka Nduk Winong nggih no. Ayo, bocong no. Ayo. Bocong-bocong. Kendak le kok. Nyingkar nyingkur. Ugi kula aturaken Pak Waris Sugiono saking Surabaya sembah nuwun lan ugi para penonton ingkang rumiyin pernah menikmati jaya-jayanya Ki Sukron Suwondo. Iya, nggih. Terus Nduk. Wiwitane nyingkar nyingkur. Bocah ayu suarane apik, dedeke apik. Terus kowe pengen duwe bojo kaya ngene iki. Alah, aku Heeh. alah sorry ora, Mbak. Lah, piye toh ora normal berarti pean? Ora kok dikek iki emoh. Terus Kenapa? Sumpah, tapi nek dipaksa gelem. tapi ini. Apa Bagus. Sang yen kemutan. Piye Mas Andi? Ah, Suara nih Mbak Bergita. menawi bir kita ugi nate nderek anu lomba. Bener apa Iya, iki, Mas. Kok nate nderek lomba? Iya Mas, Lomba apa, Nduk? juara 1 renang aku Mas. Tenanan. Hubungannya apa penyanyi kok karo renang le? Loh, renang ki mengolah pernafasan Oh iya bener. Pernapasan perut jadi ya. Bojomu kan ya tau melu lomba renang. Lomba ora bojoku riyen anu Pak lomba elek-elek tahu menang anu melok lomba Melayu untuk TV, Pak. Alhamdulillah. Ayo lho kuwi hadiah Nggih. TV ngono maksudnya. Nggih, Ora lomba siji. Melayu untuk TV. Jam piro kuwi? Jam 12 bengi, Pak. Pesertane telu. Oh. Sopo ae? Bojoku, polisi karo Sendu TV. Wah, set toh.
Kok modelnya bojomu kaya maling to? Maling ora kecekel maling. Nek kecekel maling bojoku ora kecekel. Lho tapi doyak polisi iki, Be. Loh, tapi kan untuk TV. Alah, Jenengan pesen pirang in mangke kula pesen. Ngomong. Maling kok bangga ya lho. Ya salah sing asih. Lelampahan Mbak Lucy yang nutup. Tresna tulus nadyan nengku bekas Matur sembah nuwun, monggo lajeng kemawon gubuk asmara. Dados. Sakno wis akrab ya to. Tak nai balas dendam ra iso kowe karo aku ya. Catatan sadreti. Thank you.
Ayo Duk, esek belak nih Duk, belak nih Duk. Tepuk tangan merenggah untuk Mbak Winong nawang sing asli Tulungagung. Istimewa jaranane hebat. Wes mesti iso njegek jaranan ente rewe. Nggih. Jaranan ini sepenting apane Mas TB? Jaranan ini sepenting apane? Oh jaran penting yo gerake to Mas. Dudu. Nah jenengan sepenting apane? Itu jarane kuwi wong jenenge jaranan. Lah jaranan sing penting apane? Katoke. Lah kok penari jaranan ra katok anak lucu. Sepenting nganggo katok. Oh ya nek gawe sarung rasa ya. Ya sing penting kolore nggih katok tanpa kolor ya ceblok telur. Jadi sing penting napa? Kolor. Yo kaine. Loh, lah Lah kok- kolor tok nyerano kaine apa isis? Oh ijek ae lho rumah aku. Alhamdulillah matur sembah Nggih, nuwun. nggih. Matur nuwun dumateng Mas TB kalian Mas Gandul nggih. Mas Gandul, Pak. Paring kuyung dumateng kula. Saestu. Tetep ngaturaken selamat sukses kagem Bapak Hadi Setiawan Setiawan. beserta jajarannya tetap barokah dan amanah